Ya, dijoget dikit. Asik. Ya, spesial yang jadi member. Selamat sore. Iya. Diwaca di mana diwaca? Yosi Putri sing ning Hong Kong. Badi joget. Yogi. Badi joget. Iya. Demen sing awit prawan sampai seno kawinan. Asik. Mung bisa mandeg nyawa sing kadoan. Sing bener sih Kang Mas. Allah. Arep ngomong liwangi minder rasa ning ati apa maning kian wong ayu dadi LC. Priwe lamun lupa teman-teman serius. Wah, ya. Dibuka aplikasi Jone. Yo, awas dulu. Yang berkelasan di Putrajaya, pada tim Ancol juga ada Noise Pro. Iya bener. Anak Mide Amora sing ana ning Abu Dhabi. Di Joros Maning Angdaplo. Ibarat kebong udah jaran, di mungkin bisa bebarengan. Asik. Mana? Senajan kakang cinta mati, tapi kakang wis ngaca diri, nangisa banyu mata getih, ora bakal dadi sawiji. Arep ngomong bliwani minder rasane ngati apa maning yen wong ayu duwe laki. Asik. Iya, kanggo Mas Dapluk, calon pengantin, calon majikan geding si dua gaya gunting ya orang. Kanggo ala kriting aku. Iya benar. Kanggo sama kriting ada nih aja. Mana kak? Kanggo Mas Jeprik sing Jogetan ana ning seksinya di anu dikit. Jogetan seksinya kamu priwat kana? ibarat kebong udah jaran, di mungkin bisa bebareng. Senajan kakang cinta mati, tapi kakang wis ngaca diri. Ada tobat. Banyu mata getih, ora bakal. Arep ngomong blewani minder rasane ati apa maning kieu wong ayu duwe laki. Ya terus lanjut terus disebut di maning kanggo calon majikan apa ngono. Iya dengan disebut di maning. Disebut di maning. Spesial kanggo Mas Jibrin ajak lalen si Bos Korea, Mimi Yogi Putri, Bos Hongkong, sarang Made Amora, si Abu Dhabi. Lanjut maning. Ibarat
bisa mati, tapi kakang wis dadi banci. Nangisa banyu mata getih, ora bakal dadi sawiji. Awas. Arep ngomong diwani minder rasane ngati, apa maning kieu wong ayu duwe laki. Oke, terima kasih. Kasih wis ya angkesun ya. Ayam pun dikit garmandi.